mumpuni ngaji sampai rong jam setengah. Mudah-mudahan nambah manfaat masalah ugi barokah Allahumma. Amin Allahumma. Hubbul waton minal iman. Cinta tanah air niku sebagian soko iman. Kulo gak ada sederek teng luar negeri. Gini ku alhamdulillah asli tiang bule. Dan bule niki aslinya saking kota Seattle, Washington DC, Amerika Serikat. Gaya banget mbok. Dan ternyata bisane kenal kulo niku piyambake sering meriksani tenggene tayangan Facebook. Penasaran karena pengajiane mumpuni, mungkin penasaran ki bocah siapa ya kok cilik ireng untune merongos. Bareng dicek dangu-dangu semakin remen pengajian, sekeluar gini remen pengajian. Akhirnya karena penasaran matus informasi kalau semanten 2018 tindak tenggene gubuke kulo langsung kepingin ketemu mumpuni. Kulo nggih satu kehormatan kerawan tamu saking Amerika Serikat guys. Bangga tapi bingung gone nyuguh. Ya bule kan arep nginep barangan, kuatir mbok nganti suguhane kula mboten pas song ilat bule karo ilate wong Cilacap kan benten. Akhirnya kena kerawan tamu saking luar negeri kula pesen McDonald tenggene Prokerto. Jebule Prokerto dereng wonten McDonald, wonten KFC Mbah Jenggot. Akhirnya tumbaslah daharan saking Prokerto. Pizza Hut onteng teng Purbalingga, tapi mau nampar tutup ngono ora payu. Akhirnya kelompok pesen Pizza Hut, klo pesen daharan KFC nggone Mbah Jenggot. Bareng rawuh tenanan ya panane wong mumpuni kan wong ora duwe. Akhirnya mboten lenggah teng sofa, malah kulo gelar tiker, klo sandingaken nikulah sing jenenge KFC karo Pizza Hut. Dan ternyata biunge kulo melu bingung. Biunge kulo perawan tamu melu gelatakan teng wingking teng pawon pedangan, malah biunge kulo masak urap alias kluban. Jene wong desa sih bu. Bareng tek sanding-sanding akan kabe wis temu kangen silaturahmi kanthi basa sing sae. Lah aku ya sitik-sitik ya ora ketang welcome to my little house. Ora bisa bahasa Inggris yang ngerti ini kur welcome welcome tok lah. Akhirnya kula matur silahkan monggo anu sanane. Tapi ya kena ngerti bahasane bu. Bareng dahar sing dipilih utuh KFC, sing dipilih utuh McDonald, sing dipangan malah klubane biungenyo. Usah dua-dua mendengar ring Prokerto sing didahar niku klubane. Lahire bulene takon, what this is, apa kie? Bahasa Inggrisnya kie kue. Tak jawab, this is a kluban, you know. Kluban is a urap-urap. You know urap? Bulene jawab, yes, I do pakdel. Bulene niku malah dahar kluban jan doyan banget bu. Sampai bulene ngucap kluban is nyelekamin. Bareng kerungu nyelekamin kinyung penasaran lah bule ku ngerti bahasa nyelekamin. Bareng tek telusuri jebule pancen niki piyayi asli Washington DC Amerika Serikat tapi kelahiran Prokerto. Sampai kulo heran niki tiang sukses insinyur teknisi pesawat terbang. Dados teng Amerika Serikat piyambake kerja teng kantor bandara ingkang ngatur jenenge arah angin. Jebule pesawat nek mabur niku kudu diitung disit arah angine kuat mabur napa mboten pesawate. Lah sing itung niki saudarane kulo namanya Pak Agung sak keluarga niku tenggene Washington DC Amerika Serikat. Otaknya cerdas, sugih, titele dhuwur, kuliahe pinter. Kulo tanglet, Pak Agung, kenapa kok mboten kerja teng Indonesia mawon? Padahal kan
dalile hubul waton minal iman. Cinta tanah air niku sebagian iman. Kenapa kok otak cerdas malora kerja nang Indonesia? Mapo jawabane Pak Agung? Aku jane mien wis daftar nang Indonesia, tapi aku nang kabeh kantor ora ditampa. Dadi utak cerdasku tegawak maring Amerika Serikat, malah nyong ulih duit kerja, bahkan bayaranku larang di atas UMR nang Indonesia, sebab nang Amerika esih gelem ngormati jenenge pikirane wong cerdas. Ternyata niku sing jawabane piayi-piayi sing podo merantau teng luar negeri. Berarti teng Indonesia orang-orang yang punya pikiran cerdas kadang-kadang gak muncul teng media sosial, gak muncul teng gene masyarakat umum, karena ternyata di Indonesia kurang ngormati karo anane wong pinter, karo anane wong sing cerdas. Lan dalu niki kulakon ibu, sinoso niki teng tengah alas, di sana gunung, di sini gunung, tengah-tengahnya ada puntukan. Lagi jenengan nang kene permuntuk-muntuk. Lah kok pengajian semeriah ini kulakoni, kula bangga lho diundang dugi mriki. Kula mboten nonton cua, mboten kecewa, walaupun dalane mubeng-mubeng kaya bat nyamuk. Jan saya ndak kecewa. Panitia wau Pak anu sapa ya? Sariman. Pak Sariman pergi ke pasar. Pak Sariman niku janteng kula niku segan banget, padahal kula bocah. Wah sampai ngucap boten usah mawi segan-segan kados niku Pak Sariman, sing biasa naon kula niki bocah. Napa jawabane Pak Sariman? Kula jan boten nyana mumpuni. Oh anus mandan sepuya nyong jane ya ora nyana mumpuni. Nyenengan gelem tekare ngene ngajine benang celkobekan. Kulo sampai ngucap boten usah mawi ngaten, wong kulo nggih seneng dugi mriki. Kenapa kulo seneng? Bangga kulo disambut kali warga masyarakat sak dusun Karangsari. Damel pengajian semewah kados niki, napa boten biayane gede niki untuk menumbuhkan kembang-kembang niki? Ih, pada-pada kembang palsu. Niki nggone nancep-nancep, napa dikirane ora nganggo ilmu? Kuwi kembang pet nyilih disitane nggone tanggane kiye. Loh, niki ketinggal sepele menurut Anda. Tapi kula niki mikir nanti, kula mikir sejauh niki. Ingatase nyong dipilalai di anak na pengajian semerah ini, padahal nyora tak ulang tahun di anak gue. Lampu pating kerlup kuih gue, gue bisa mubung dewek kuih kuih gue. Apa orang nanggung ilmu jaru-jarnya? Panggungnya duit, backgroundnya duit, kosidae, sound systemnya, seneke, tratagane, mumpuni. Gede dewek, banter dewek. Apa dikirane orang urunan? Niki seluruh lapisan masyarakat Karangsari derek patungan. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Mulane kula dugi mriki gasik bu. Udu mangas yang tekan ini gasik. Kula ngormati karo panitia. Sebab kenapa lah orang anak-anak bedi anak-anak naku? Gimboten? Gimboten? Gawe lapis, gawe apem, gawe sagon. Merto sagon apa mboten jenengan? Nyong nek gawe sagon kuwi ibadah to. Lah kene pengajian ora nang be digawe-gawekna sagon kok nganti mumpuni tekane keri. Utawa nek lu sampe ora gelem tegak, cuan apa mboten panitiane? Kecewa apa mboten? Kecewa. Kula ngormati sampai sedetail ini tiang gone ngandur kembang tukule plastik. Kula ngormati niku. Mulane makin niki kosong mriki. Majeng panggung kosong. Bok malon teng mriku makin niki. Kula niki sing damel ide niki.
Pak Sariman pergi ke pasar. Pak Sariman, non sewo, kulo kan kulo niki bulurah buktinya anu saksi ini pun. Pak Sariman, Pak Panitia, kulo nyun bantuan sangat. Niko ngajeng panggung niku kosong. Lah monggo panjiran gelar tenda mawon. Kesane ibu-ibu langkung caket kali kulo. Aja ngajine malah nang petengan. Senek ngaji nang petengan ngantuk ora kewenangan. Apa mani nang petengan gelembangan sagon uli telu. Maka dalam rangka pengiritan ya aja pada ngaji nang petengan. Apa mani sing gede dewe ki ngentek-ngentek na. Niki kok sing ndak melide ojo dikosongi. Monggo ibu-ibu kan caket kali kulo. Sampai kulo matur niku panggung sajane malah keduren. Kenapa keduren? Kulo paling mboten remen ngaji niku panggung terlalu keduren. Jamane niku dengar, Bu. Dalam-dalam ukir nandur blumbang. Ya Allah. Janyong ki ngaji anu nggo bahan percobaan nggih. Percobaan ki panggunge kuat ta ora? Sing kepindho lah ngaji ku malkon mancing nang blumbang jajan. Ya alhamdulillah melu seneng iki. Api-api-api iya. Berarti bener ki ngajine ki lagi piknik tamasya. Wis blumbange dianggap danau bae ora apa-apa lah. Alhamdulillah ya nyatane pengajian niku diwastani tamannya surga. Namanya majelis taklim, majelis zikir niku adalah tamannya surga. Mula kenapa? Sampai kula matur monggo ibu-ibu kan sami lungguh wonten ngajeng ora ketang ala kadarnya. Kula nyuwun pangapunten makili panitia, jenengan duduknya praktis, bokong yang lain praktis kreatif. Ora keduman senek maning ya Allah. Nggih Bu nggih. Dados nuwun sewu sanget niki mboten ngirangi rasa hormat kula. Sajane mau Pak Sariman ya mandan bantah mumpuni bisane ibu-ibu ora disinang ngarep. Kuwi mbok nganti ngeling-elingi tukang syuting ora urusan karo tukang syuting. Ora urusan karo tukang syuting. Lho niki ngaji kan ngenteni rawuh jenengan teng mriki, Bu. Betul? Leres? Kudune malah jenengan lungguh nang kursi. Soale napa ditariki sedako jenengan. Ini wis nampa cepidir iki nyong. Lha jenengan ra utem mriki kan modale akeh. Leres. Subhanallah kampret. Anak kampret melu ngat. Berarti anggaran awong ora gelem ngaji kalah karo pinter temen ya jenengan. Allahu karimatur sembahsuwun. Sing terpenting niki sepindah Pak sound system matur nuwun lho. Sound system enteng banget ngomong. Ora mawi nggo ora mawi ngeden nyong. Jan metu suarane dhewek ki e. Pada-pada metu seredak ya tetep nyong mikir, Bu. Cuma nih alhamdulillah direwangi matur semasun muka-muka soal sistemnya tambah laris. Rezeki ini sing murah berkah barokah. Amin Allahumma. Orang ada urusan yang tukang syuting. Soalnya kalau niki justru langkung caket kali jenengan niki kalau Bu. Niki sing kalau maksud nge. Menungso niki terkadang kurang hormati. Lho pengajian niki kan sing ngaji masyarakat. Lho kok malah masyarakat ora diwehi nggon gara-gara dumene tukang syuting. Ora ana urusan karo tukang syuting. Nyong urusane karo jenengan, Bu. Tukang syuting kan ora mbayar nyong. Lah iya. Terus jenengan niki sing kula paringi panggenan. Kadang manusia niki kurang hormati, kurang memanusiakan manusia. Wong kula mangke niki mon lungguh teng sofa jane kula mboten purun, tapi panitia matur niki anu wonten sing urun sofa. Dadi sofane njaluk dijagongi. Lah kula mati malih sing njaluk dijagongi sofane apa sing duwe? Sampai niki panitia menyiapkan segala sesatunya. Lah kula ngomong ke iki Bu, anu mikir ge. Anu kang
di syuting sing kudune nang kene urung is disampaikna nang kan urung disampaikna mergane tukang syuting kan bocor disit. Yen nyentek ngomong jujur apa nane pikirane ngomong enci monggo iklan rungi mbak. Leres mereka tesi kosong kata, monggo-monggo mbah derek seneng sing rawung ge kata, sing timur-timur sing sepu-sepu alhamdulillah harap ngomong rampung-rampung ge nyong. Niki hanya kulotok sing wani ngomong ge iki bu, ustad-ustad aliane niku namung DM teng kulo, orang wani nyampekna, soalnya nopo mbok nganti disengit nang youtuber. Tapi kulo sampe kaken, jenenge wong ngomong bu, niku perlu ilmu. Kulo ngertos jenengan malah bisa antuk yang ngendikan lebih pinter kang nyong. Apa meneng anger ngupros rasane tanggane iwalah nomor siji. Tapi ngomong ngarepe wong akeh niku kudu ditata. Pake dasar ana ilmune. Lah niku harus dipun saring rumin dan difilter dan harus punya guru. Maka saya hari ini bersyukur gadah panitia dari desa Karangsari yang begitu bijaksana langsung gerak cepat. Niki tenda penyelidik sih dari unit tanggane bu. Terpal samben-amben ke iki. Maka alhamdulillah niki panitianya masya Allah guyub rukun dan semangatnya luar biasa. Sepira mulai tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Ya Pak Sariman nih kau ya ini. Iya. Mbah Sariman matur sembah suwun alhamdulillah derek seneng kula sing miki padha keprok muga-muga bisa lunga kaji kabeh amin bisa ziarah Mekah Madinah amin dados papa haji ibu haja amin Allahumma amin kembali mali ya wis sing pun nggih pun sing terpenting niate dipun toto soale innamal a'malu bin jangan pinter banget jenengan bu yakin wis pada pinter dalil kabeh lah kok mami datak ngundang mumpuni innamal a'malu bin niat kabeh penggaweaniku tergantung soko niate mulo tujuan apik cara nggone meraih juga harus pake jalan yang baik kula ulang kan ngajine sampai jam 12 ya kan. Penggalian tujuan saya maka goning lakoni kudu nganggo cara sing saya dadi nek ana bahasa berbohong demi kebaikan kue ora nana alias salah lo mumpuni nek ora dihapusi disit nah ora gelem lakoni barang apik iya tapi sewaktu-waktu tujuan apik wis kaleksanan sewaktu-waktu kebuka asli goneng ngapusi akhirnya boten ikhlas goneng lakoni kesainan khawatirnya seperti itu maka yang namanya berbohong demi kebaikan tetap salah karena jenenge tujuan apik goneng lakoni carane kudu nganggo jalan sing apik ini konten riwayat saking tonggo kabupaten jenengan wonten Kiai Magelang kagungan putra niku cerdas-cerdas saking cerdase kadang sekepenake dewek tapi walaupun sekepenake dewek berkah ngilmu saking tiang sepueh mergo seorang kiai orang yang alim ternyata salah satu putrane pak kiai pas lagi jalan-jalan teng pusat perbelanjaan alias mall maaf weruh ana wong Cina mat gerodo kasar gowo mbaung cilik gowo non sewu rodo kasar gowo anjing cilik gawa asu cilik jenenge mbak asu cilik jenenge apa gigi nyongi kuatir lagi ngomong mbaung bewis anu kasar ngepung nge anu mbaung cilik jenenge apa miki jananya yang ngerti bu tapi harus ngomong kirik langsung bok dikira kasar berarti nyong takut disit karun jenengan lagi jalan-jalan nang mall ternyata weruh ana wong Cina gawa kirik lah bareng tekan ngomah niki gusek
putrane Pak Kiai ngucap karo tiang sepue, "Pak, nyemiki weruh kiri." Tapi jan kiri ke apik banget. Anak bocah kecemplung gelombang apa nih? Cicit-cicit. Nyaya mandan khawatir. Ngajin nang pinggir kalen ke pinggir pelumbang barang. Sepindah kula nyuwun ngajine kanthi sadar dan saling menjaga keselamatan diri masing-masing. Ngaten nggih, Bu nggih. Sing beto putra hari ini putane padha dicak ngaos, umpama nangis mboten apa-apa aja dibingkem, ora usah dibingkem ya. Arep langsung dibingkem ya. Kepriwara dibingkem ya. Kadang-kadang anak bocah nangis biunge bagi ngeneng-nengi, malah tangga sepele ngucap bocah rewel. Kau nih pengajian. Ya kan biungnya jadi deg-degan, Bu. Akhirnya biungnya terus ngomong karo jiwitana kayak, Shh, meneng. Ya keberat meneng karo dijiwiti. Mboten napa-napa, Bu. Jenenge lare nggih kados niku. Sakniki sing putane padha dicak kaos, muga-muga putra-putri panjang dipun dados lare saleh-salehah. Lare sing urut ayun, lare sing migunem mungkin ngagem manusa bangsa. Amin Allahumma. Amin. Putrane Pak Kiai sebut mawon Gus mawon. Guse tekan omah ana tesi cilik sih guse niku. Kepingin ditukok nambahung cilik. Pak, tukung baung cilik, Pak, apik banget. Ngene mlaku jan, mentul-mentul buntute. Lah tesi cilik wis diarep disampek nabahwani ku adalah barang ingkang najis air liurnya. Walaupun diperbolehkan nginguk non sewu baung, tapi niku ono syaratnya. Syarat ngumbaung diantaranya karena memang untuk jogo keselamatan keamanan. Nih zaman saat niki bu zaman ini pun canggih, pun nonton CCTV, bayar piagi ken jogo kebun. Niku kan saged nopo mali lampu sanikim pun padang. Kecuali mbiyen zaman peperangan wonten baung dan lain sebagainya kanggo ngrewangi. Niku mawon kabeh ngumbaung ya boleh. Tapi ono tata carane dikhususkan untuk orang-orang yang paham dan karena memang membutuhkan. Nah tapi ternyata Pak Kiai badhe langsung menceritakan hal demikian kuatire. Si bocah niki ngene kuguse dereng patosa paham. Napa jawabane Pak Kiai? Yang esuk nyontek tuku kirik. Ning sedurunge tuku kirik ana sarate. Sarate napa, Bah? Sarate awakmu ngaji dhisik. Ngaji napa? Katam fatul qorib dingin. Endingin dhisik. Ngaji kita fatul qorib dhisik. Mangke nek empun khotam, empun katam, ngajine ngaji fatul qorib empun selesai, nembe tak tokokna kirik. Oke dus niku Bah, janji lo. Pokoke nek wis khotam fatul qorib tak cukup nakirik. Nggih Bah, semangat niku. Bareng ngaji sareng kali dewan ustad-ustadzah teng pondok pesantrene, bareng ngaji fatul qorib, bareng selesai rampung, bareng wis rampung Pak Kiai ngucap, "Ge, Gus, meneng ngaji fatul qorib wis selesai, empun Bah." Ayo tekjak maring toko, maring pasar. Lah toko pun tiba, toko kiri. Loh, badan apa teng toko kiri? Loh, kan Abah nepati janji. Nek awakmu wis khotam gone ngaji fatul qorib, nembe tek toko na kiri. Kan janjine kaya iku, Gus. Bah, niki bareng kula mpun maca lan wis ngaji fatul qorib boten sios tumbas kirik lah Bah. Dan ngapa sih jari min gedros jaluk tuku kiri. Lah saiki Abah kan nepati janji. Nggih Bah,
cuma gini ku wau bareng wis kula kaci jebule kirik niku ya pancen bisa dingu ning dingu niki ya memang ono syarate apa mali ya rada rumit dados bareng pun kula kaci mboten sios tumbal tumbas kiri karena kula pun ngamalaken fatul qoribah ya wis berarti ke akate genah awakmu wis ora sidat tuku kirik ya Gus. Nggih, Pak, mumpun gugur, ngesuk nang akhirat aja sampai nagih. Niki saged wonten hikmahe sepindah jenenge tiang sepuh. Walaupun sekedar ucapan ngeten, ya mengko sore tuku sate. Ngesuk nang akhirat tetep dimintai pertanggungjawaban. Dumeh anake wis selimur, kok ternyata tiang sepuh ora sidan nukona sate tekan akhirat akan ditagih janjine. Anak wong tua kaya gue nang kene. Ake? Ngapusi karo anake? Ya Allah. Niki yang pertama, jenenge utang niku ya kudu disarutangi. Sampai-sampai maaf-maaf niki nun sewu. Jenenge anak karo wong tua karo anak ikatan darah. Tapi jangan sampai jenenge tiang sepuh niku mboten paham karo hak kewajibane anak. Contoh, anak mpun balik, anak mpun akale mpun alar, maka ketika tiang sepuh badhe tindak teng kamare, wajib ketok pintu terlebih dahulu. Ngucap salam. Assalamualaikum. Lagi nang kamar apa ora? Jenenge bocah wis balik. Pikirane pun dewasa, mbok nganti lagi nang kamar non seune lagi wudah dan lain sebagainya. Mungkin ini wonten hake piyambak Bu. Sekondure wis bojo umah-umah dewek ketika lagi tindak maring daleme wong tuane ngerti nggone tempate nyimpen beras. Lah kok njukut berase wong tua tanpa izin diwastani nyolong. Karena napa walaupun berasa biyunge dewek tapi mboten izin niku pun diwastani nyolong tekan akhirat pun akan dimintai pertanggungjawaban. Sedemikian rupa tiang sepuh janji apa bae niku kudu ngati-ati. Yang esok maring pasar malam ya cah. Ku ternyata malah hanya sekedar ben anak niki slimur ora sida maring pasar malam dienteni saiki nganti tekan esuk kurung kaleksanan dumeh anak wis kelalen njur ora dilakoni tetep nang akhirat yang sepuh akan dimintai pertanggungjawaban. Nah niki dados yang pertama tujuan saya niku cara ngejarnya pun harus dengan cara yang baik. Sedemikian rupa pengajian kabeh mau pakai keikhlasan, pakai ati kang dipun toto. Sampai dinten meniko pak kepala desanya harusnya pidato sambutan. Isaistu, tapi kan mau pun pidato sambutan panitia. Terus ge, lajeng wawasan tawasul, betul? Lajeng wawasan ayat suci Al-Quran, leres? Sampai mangke niki pembacaan solawat kanti semangat akhirnya panitia niku mutusi jajal ke ngomong karo lurae niku ora sambutan kepriwe. Lajeng Pak Sariman langsung dongkodong koteng sebelah Pak Lurah anu lur lurae maksudnya ngapunten sangat nge Pak Lurah anu Pak Lurah kan wis ping ping pindo nggone jabat kata wis sambutan wis sering iki ya lur kaya kuwi Pak Sariman nggone ngeneng-nengi Pak Lurah dadi karena wis dadi lurah ping pindo iki sambutan dinandina kan pun lan iki nek tenggene Karang Sari mboten sambutan kepripun Pak Lurah. Ternyata Pak Lurah sangat bijaksana ya ora apa-apa Mbah Sariman katar kinang desa nyong dewek kiki wong jenengan semangat benyong dadi lurah semangat Pak Lurah sing kados napa niki kula dereng sumarep
Sebelah pun di onje, Pak Lurah non sewu, nyun pangapunten sangat ya Pak Lurah. Kula makili panitia saya itu nyunaking pangapunten. Sajane nggih wonten wonten acara pidato sambutan mboten perse tanglet kali moko simulai aukotipun pembawa acara niku wonten pidato sambutan Pak Kepala Desa. Tapi saya itu kabeh wau dipun suwene ikhlas sing mana kersane niki ngajine lancar, soleh munggah setengah 10 mudune jam rolas. Dados niki Pak Kepala Desa dereng kebagian pidato sambutan, tapi kula nyuwun halalipun kersane nambahi berkah pawasan dinten menika. Amin Allahumma. Tepuk tangan dulu dong buat kepala desanya. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Ya Allah buluran ampun kondur nggih mbok buluran sing ora terima kan. Ngapunten nggih Pak buluran. Oh anu putrane nyuwun tumbas sosis bakar nggih monggo. Ujar kula mangkene iki buluran sing ora terima. Boten menapa Bu Kepala Desa nggih nyen pamuntan monggo-monggo. Lare nak kados niku buluran nyoge cilik men ya kaya kuwe mbok. Mboten menapa, Masya Allah. Derek seneng, derek seneng. Semoga Bu Kepala Desa niki berhubung ngajine insya Allah bakal dangu. Niki kula wonten titipan amanah. Dados karena amanah wajib kula sampaikan. Nek ora disampaikan kan nang akhiratnya dijaluki pertanggung jawaban. Kudune tuku sate, ra sida tuku sate. Kan yo ngelehna. Bisa ngelehna apa mboten? Ngeleh-ngeleh noki apa yo nagi Bu, nagi mbok panitia paksari mana gari nyong kan repot niki dawa banget amanahe karena panjang wajib lo sampaikan begini amanahnya. Mumpuni wede kaya surat cinta, mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Wih medeni temen nge. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar jamaah Masjid Nurul Huda. Jane masjidnya sebelah pundi sih? Sebelah pundi? Oh sebelah mriko. Ya Allah nggih. Niki kula nek takon temenanan Bu. Ibune mergo lagi gendong putrane, dados astone wegah ngacung. Tetakone Masjid Nurul Huda sebelah pundi? Ibune munjab kaya gedhok. Mergo lagi gendong putrane lagi sare. Terus astone wegak ngacung. Nyun takon bener-bener kan ya, Masjid Nurul Huda sebelah pundi? Untung nyong ngerti bahasa isyarah. Nek kaya iki berarti nang kana. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar jamaah Masjid Nurul Huda Dusun Karangsari Gading Sukuh. Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk rencana ngerehab tapi banget bahasanya ngerehab Masjid Nurul Huda, dana infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kayak kue ngarang-ngarang, tulisannya kayak kue cuma kebablasan gue maca. Lah niki nun sewu, kula nggih pirsa jenengan teng mriki rawuh modale kathah Bu. Yang bayar doplak, bayar odong-odong, yang bayar anu rombongan, terumputane jaluk cilok, jaluk es kaya ke tuku mercon barangan, sampai tuku lato-lato ra ketinggalan. Lah ditariki infak malih, kinten-kinten ikhlas mboten? Saestu? Temenanan? Nyong ora kalah. Makin jenar benang kene sodako, nyung ya milih sodako. Nanti akan dimulai dulu sodakonya dari saya. Terus saya yang memulai, karena nek kula nganti mboten maringi sodako, nanti tersiar kabar jering Ustazah Jarkoni. Bisa ngajar, ora bisa ngelakoni, kan repot. Lah nek jenengan sesuai kemampuan, sesuai kemampuan sing dadi banyak ndoke segede ndok banyak, sing dadi bebek ndoke segede ndok bebek, sing dadi ayam ndoke segede ndok ayam, sing dadi manuk dara ndoke segede ndok manuk dara, sing dadi manuk emprit ora usah memaksakan ndoke segede ndok banyak, melas nganti dobolen. Sesuai kemampuan. Terus jenengan milih
arep dadi banyak apa dadi mrit? Dadi mrit apa dadi banyak? Dadi banyak, Pak. Mentale piyayi gading suku, mentale wong sugih. Cita-citane kepingin dadi banyak. Banyak adalah ndok sing ukurane paling gede. Dadi duit ukuran paling gede 100. Banyak 100, bebek 50, ayam 40, manuk darat 30, berarti mprit pinten? 2000. Waduh, temen kaceke kok. Lagi darat 30 mas yang gini mprit 2000. Gelangnya tinggal, lialine pating perentol. Masih iya, besok dako 2000 ya isin karo anu gelangnya. Minimal ya manuk emprit, dadi manuk emprit kaji lah bu. Wong darah bayi 30 ya berarti emprit ya 10 lah utawa 20. Tapi ya saya ikhlasin jenengan ding. Monggo niki asistennya kulo, Ibu Desiti. Tapi walaupun asistennya nyong sing awet, tapi kan duitnya nyong. Ya mbok jenengan salah paham dadi tak terangna disin. Monggo kotak infaknya mulai dari sini. Sepina mali akadnya, akadnya sodakonya adalah mutlak untuk pembangunan masjid rehab Masjid Nurul Huda. Kudu nggo nambah amplop nyong. Monggo ibu-ibu ngrogo sak dompet, sing ora nggawa dompet utang disit karo sebelahe. Ngesuk gampang disarutangi. Bapak-bapak monggo ngrogo sak katok, Pak. Oh, bapake saruman berarti ora katokan, ya wis ora apa-apa. Seroko-rokoe monggo. Monggo kotakin pake muter, sinambi kalian grup kosidah kita maca selawat sareng-sareng. Liwat mali, Mbak, nggih monggo. Langgeng. Maca dongane rojab nggih, Bu nggih. Sedekah menika kangge rehab Masjid Nurul Huda. Sepakat? Setuju? Ikhlas? Sallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap muter, sorbannya tetap keliling, sekedap ditambahi donga. Kalau memang rizki dekatkan jodoh kami. Donga mbok ora apa-apa nyong, Bu. Tak ulang. Dalam-dalam terus pundi Pak MC? Meriki bujange kata. Ora takon. Jare nyambung donga, ya donga disit ora apa-apa ya. Umpamane uli wong kene ya tak pikir maneh ya sinyale kene langka. Apa kecantel wit pinus batine nyong ya jane ket mau. Kuyonan Pak kuyonan, ora ana niate nyong nyek. Kalau memang rizki dekatkan jodoh kami. Donga tok be dalam aja jodok-jodok nak, jangan merebut peran Tuhan punya gindonga dewek malah semaur. Semaur itu cukup amin mawon Bu. Kalau sudah jodoh maka ridhoilah kami, pantaskanlah kami jadi suami. Berarti kan ki nggo donga kabeh, baik kula utawi jenengan sing pun gadah jodoh. Tak ulang maning, urung rampung wis tabrake disit. Wong kene nah iya. Gedhe dhewek nang arep dhewek. Gawe emosi pancene. Guyonan nggih Bu nggih. Ih, anu jenengan sing wingi nang Rejosari kan? Sinau cadukan kan? Ya Allah ketemu maning nang kene. Nyong paham banget pakar. Kena iya wingi sing nang cadokan yang jenengan sing lemprak ke iki nang kanan kan. Nyong ngerti ngene metatak-metatak ke iki. Nang kanan metatak nang kene metatak. Kena iya wong lemu jagung be angel. Ora apa-apa Bu, wong lemu anu kakian pahala. Sing kering anu ora dosa. Sallu ala Nabi Muhammad. Kalau memang rizki dekatkan jodoh kami. Amin. Kalau sudah jodoh maka ridhoilah kami. Amin. Pantaskanlah kami jadi suami istri. Mawaddah warohmah
sampai surgamu nanti. Mikir deh orang restoni bu, ya Allah. Berarti kau naja gugupan bocor disit kayaknya sentimen banget yakin tukang sound system ya ringyong. Niku bisa nengingmu nikah des niku napa? Anu sengaja, ya Allah. Matur manun boten menapa pak njeh ngeneng tujuane pas akhir miki ora apa-apa alhamdulillah tetep ditongana nang wong akeh. Sekedap niki grup rebana kosidanya dari mana? Kebilang. Oh dari tadi ya Allah. Niki karena dari tadi biasa saya sawer dulu biar tambah semangat monggo. Niki sinapa nih sing gede dewek barang ya. Lagi ketemu barang gede kabeh ket mau ya alhamdulillah. Kalau sawer rumin kesane tambah selawat tambah mahabbah, tambah mahabbah muka-muka tambah syafa'ah Allahumma. Kowe kuku bisa ireng-ireng gigi sini nang apa? Bertandur ya Allah. Jangan pitik bae pinter kore ya Bu ya. Nggih, mboten menapa nggih, sebab ana lagi mundur mboten apa-apa ya sora apa-apa. Niki bisane tak sawer ya Bu ya. Jenenge kosida pemaning vokalise kuwi modale akeh. Ya celake, ya airliner, ya sidone, ya bedake. Lha kuwi idep apa ora separo 2500. Tenapa-napa, mugi-mugi tambah solawat, tambah mahabba, tambah mahabba, muka-muka tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mlebet tenggene desa Gading Sukuh, ternyata desane subur, masyarakate makmur. Bisa tanem, bisa tandur. Alhamdulillah nandur palawijen, nandur sayur mayur, nandur kapu kapas bisa gawe kasur, nandur kacang ijo bisa gawe bubur, nandur bakok sing apik digawe rokok, sing alat digawe susur. Oh, wadune ya, ayu-ayu anggo bedak anggo bubur. Mulane kene Karang Sari kudu padha gede syukur ben dunya akhirat makmur. Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Sekarang kita bisa minum air kelapa karena orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa. Berarti wong tuane kulon jenengan biyen sudah satu langkah lebih maju pemikirannya, bisa nandur apa ben anak putu bisa nyicipi tanduran wong tuane. Mula ning nang Cilacap wonten bahasa wong tua nandur apik utawi ala, maka panene ora ketemu awak maka bakal ketemu anak. Niku cerenggen kula. Satu prinsip adalah mengingatkan, berarti setiap melangkah kon dipikir disit. Soale tandurane wong tua putu nanti tekan putu bisa nyicipi tandurane wong tua. Mulonten keterangan tanggene tafsir Sawi, seorang laki-laki namanya Mus'ab. Saya ulang. Teng tafsir Sawi ada laki-laki namanya Mus'ab. Sinten bu? Tulis. Ngasto buku napa mboten? Kebiasaan. Sebelah kiri ya, assalamualaikum. Dumugi winking halo. Assalamualaikum. Kebagian snack mboten? Ora keduman. Mulane mangkate sing kasih. Oh kasih tetap buatan keduman senek, tetap rezekine sing barokah. Ibune ngasta buku napa mboten? Ya wis ora apa-apa. Bapakku. Bapakku. Assalamualaikum. Nun sewu Pak, bapake ngasta buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen mboten? Niki kula takon temenanan, Pak. Ulangi, bapake ngasta buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen mboten? Orang gawa buku tapi gawa pulpen. Pundi pulpene? Dalam? Kejagongan. Pulpene kejagongan. Tekan kene pikirane nyora nyandak. Sing mboten ngasta buku pulpen ndak masalah.
Saya ndak ada niatan mucal panjenengan, tapi niat kita eling kinelingan, ngaten nggih, Bu? Wonten seorang laki-laki diriwayataken teng tafsir Sawi, wong lanang jenenge Mus'ab. Sinten? Mus'ab niku bapake Fir'aun. Ternyata Mus'ab niku adalah peternak sapi sugih, sapine ratusan ekor. Tapi ternyata wong sugih niku bentuk ujian. Jangankan sugih, istri, anak niku ujian saking arsane Gusti Allah. Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Namanya harta, namanya anak, ngendikane Gusti Allah, zinatul hayatid dunya, perhiasan teng alam dunya, ujian. Ternyata Mus'ab niki diparing ujian sugih, ora kuat derajat. Si Mus'ab niki diuji teng Gusti Allah. Apa ujiane Mus'ab? Ternyata istrinya Mus'ab ki wong wadon. Nah, terus nyong saleh apa? Ya kan bener kan? Jenenge istri kan wadon. Nyong saleh lagi ngecekin jenengan fokus napa mboten. Sing niki negur berarti lagi fokus. Terima kasih Bu, ya Allah. Kuatir nyong mbok nganti ngaji adu-adu nang tengah alas kaya kiye. Ditinggal ngantuk kan eman-eman gone nunggu mumpuni suwe. Yang ngantuk sih nikmat, tapi kan agak ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene ndop. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangakaro. Tadi tak antisipasi disit mau nganti ngantuk. Istrinya Mus'ab nganti puluhan tahun ora meteng-meteng. Akhire Mus'ab niku jengkel karo Tuhan. Lho bojone ra meteng ku jengkel karo Gusti Allah. Dan menyalahkan tetangga lingkungan. Saben ana wong meteng liwat ku diomong ana nang Mus'ab. Wong wadon metengan. Wingi nembe babar meteng maning. Setahun anake papat. Kucing apa marmut? Wong wadon dela-dela meteng ketenger, balangi sempak tok meteng iki wong. Sabenan wong wadon meteng liwat mesti diomong ala ke iku ibu. Gumune ora kur dengki karo wong wadon meteng. Sapine meteng diamuk. Jan pancen ora masuk akal banget kelakuane bapake Firngon. Lah Mus'ab ki dengki banget karo meteng. Mati sapine meteng kan kudune seneng. Lah sapi meteng kok diamuk, sapi meteng bae ya. Eh majikan ora meteng-meteng. Satu ketika sapine lagi meteng diantemi diamuki teng Mus'ab jebule. Sapine dirahmati teng Gusti Allah bisa ngomong kaya menungsa. Sapine ngucap karo Mus'ab, "Eh, Mus'ab!" Kaget ya, Bu? Nah mulai menurut ngantuk ya gue. Wonyong bi ngomong dewek kaget dewek. Bareng makin perawan kayak bayi Bu. Ngantuk dewek kaget dewek. Nyong ngomong dewek kaget dewek. Eh Mus'ab, iya aku pancen kewan, iya aku pancen sapi. Tapi dina kinyong dirahmatin agus kalau bisa ngomong kayak dene sampean. Rungokna sumpahku dina ge. Nyong ikhlas diantami karo sampean. Nyong ikhlas boleh dikebuki karo sampean. Tapi nyong lagi meteng ge. Nyong doang hati nage ngesuk. Bojomu bisa meteng. Tapi anakmu terbuat sekang sudut pojokane neraka. Begitu sampean tuh ke ngucap. Ternyata Bu, sapi neniku dirahmati Gusti Allah bisa ngomong. Lah kok bareng ngomong metu nih kayak gue. Ucapannya sumpah karo Mus'ab begitu. Berarti hewan punya perasa. Kan ana lagune. Kalau sapi bisa ngomong. Apa? Bulan. Kalau bulan. Oh berarti lagune wis ganti gue. Sapi nih ngucap, iya aku ikhlas diantemi karo sampean. Nyong tetep donga ngesuk. Bojomu bisa mateng, tapi anakmu terbuat dari sudut pojokan neraka.
Begitu kata sapi. Kata mumpuni. Begitulah kata mumpuni. Tapi sapi sih ngomong ya. Begitulah kata sapine. Yudu sapine nyong. Kena-kena sapine musab. Oke. Begitulah kata sapi yang disampaikan oleh mumpuni saya sendiri, Bu. Ini kena apa? Dadi dasar gara-gara tafsir Sowi menceritakan sejarah riwayat anane Firaun, gene ku dari hasil sumpahe sapi karo bapake Firaun, mulane nang tanah Jawa ana adat kalau istrinya lagi hamil, suaminya enggak boleh sembarangan mateni kewan. Mereka wonten adat begitu. Nyong ini diomong, Bu. Wong Jawa bae kaken peraturan tahayul kowe. Jere tahayul. Berarti orang ngaji, Bu. Nek ngaji tuh ngerti. Ini bukan hanya sekedar tradisi. Ngapunten nggih. Wong kuwi aja seneng elek-elek tradisine tiyang sanes. Contoh, tenggene Aceh niku wonten tradisi nek ngontenaken Maulidur Rasul niku nggone maca selawat saking nikmate nyong cerita tok merinding. Teng Aceh niku wonten adat maca selawat niku nganti ora sadar. Iki lagi praktek ngandel. Ge. Ora ngerti niki dadi guyu. Nah, ibarat wong liya, ora ngerti adat kita wong NU, gampang banget nyalah-nyalahna. Ternyata niku ibarat kaya dene Thariqah Naqsabandi. Saking nikmate nggone zikir nang jero ati, ngucap la ilaha illallah saking nikmate nganti iki. Nanti ora sadar, saking cintane karo Gusti Allah. Rasane ku betul-betul wis ora butuh karo jenenge dunya. Karena ono pun nyatu karo Gusti Allah. Tapi terkadang wonten tiyang sekedar nyalana adat, padahal ora ngerti asal usule. Mari kita membudayakan murid-murid tradisi, sing penting mboten nyalai syariat. Contoh, wonten tradisi dadi syariat malah. Namanya teng pernikahan niku diwastani mahrul misli. Saya ulang. Mahrul misli. Napa niku mahrul misli? Salah satu syaratnya mahar niku gedene mahar disesuaikan karo daerah kampunge calon nganten wadon. Soale nek boten sesuai dengan daerah kampungnya, khawatirnya terlalu larang atau hukumnya dados makruh tanzih. Napa niku makruh tanzih? Makruh yang mendekati keharam. Nggih, contoh niki ben kersane paham. Bu. Assalamualaikum. Mriki tenggene Gading Sukuh, mahar niku rata-rata pinten juta? Dalam niki kula tak letenanan, Pak, ben ora dadi nangka-nangkana dadi fitnah. Pinten-pinten rata-rata umumnya mahar ta mriki? Jawabane bune ya mawa-mawa. Iki jawabane wong daerah Banjarnegara, Cilacap, Purbalingga, Banyumas niku wonten basa mawa-mawa. Mriki wonten mawa-mawa napa mboten? Wonten? Mboten? Oh, berarti memang Wonosobo beda kerajaan karo nggonku sih. Kalau Banyumas, Purbalingga, Cilacap niku tesih Banjarnegara, caket tenggene kerajaanipun Raden Wirasaba. Dados bahasane ngapake pancen benten. Yo ngapunten sanget, teng daerah Wonosobo mriki pun rada alus nggih Bu nggih. Amargi caket Purworejo, dados bahasane niku mpun alus, bandek. Nek nggen kula niku kasar. Pertama kali kula ngertos bahwa Indonesia ada 720 bahasa. Kula ngaji teng Indramayu Jawa Barat. Sunda ora, Jawa ora, jan sakarepe dhewe ngene. Soale gara-gara teng ngaji teng Indramayu 2014 hampir kula gelut karo panitia. Ora gelut kepriwe, Bu? Lah tekan kana wong nyoba gasik jam 4 subuh tekan kana 9:30 isuk. Lho kok panitia ngomong iki? Mumpuni bukan kesel manggang geleleng, nyong kon geleleng. Ora gelut kepriwe karo panitia. Wong nyoba ngaji kok kon geleleng. Untung wektu ni
Muslimah alumni saking Kendal Kaliwungu. Lah alhamdulillah Muslimah teh cerita mumpuni aja tersinggung nggih. Teng mriki geleleng niku artine turunan, istirahat, leyeh-leyeh, ngaso, turunan tapi matane ora merem. Nyong batin, oh berarti anu beda bahasa. Gon kula Cilacap geon teng geleleng, tapi kan beda maknane. Teng Cilacap geleleng niku artine iwak arep mati. Beda klebek, beda karo klebek-klebek. Klebek-klebek tuli ayam, klebek-klebek. Niki nek wonten ikan teng kolam kepanasan srengenge, gone nglangi kok mereng-mereng, cara Cilacap geleleng. Lho tekan-kan nyuyu kaget. Lha dua-dua arep ceramah kok malah kok gelelengi bebuh. Akhirnya kula belajar, di mana bumi dipijak, disitulah langit dijunjung. Teng Cilacap wonten Rampung, teng mriki wonten Rampung. Rampung nggon kula kali jenengan sami, tapi ngapake Brebes mboten wonten Rampung, wontene Pragat teng mriku. Dados kula ngaji niku ndak bisa hanya serta-merta nganggo bahasane kula, ngaji tekan Jawa Timur, sebandek-bandeke kula ngangge basa wetan, tetep tiyang niku paham mumpuni kula ngapak. Ngomong nganggo basa Inggrisana tetep ketu ngapake. Ora percaya temen yang bisa bahasa Inggris. Kayaknya untuk ngomong bahasa Inggris ya. Glory to be Allah subhanahu wa ta'ala, the God who creates human being and teaches them language, which has given grace also we can get together on the guarding suku our beloved. May peace be always and the messenger of Allah subhanahu wa ta'ala, the noble human being and teacher of all people, who follow his teaching and consistently progress Islam, where may we belong to the followers to get syafaat fi dini fi dunya hatal akhirah. Allahumma si jenan amin apa ngertes artine? Nah kuwe sefase-fase kula nganggo bahasa Inggris tetep ana ngapake. Dan niku mboten mungkin ilang. Tapi kula belajar di mana bumi dipijak, disitulah langit dijunjung. Ngaji kula diundang tekan Papua. Teng Papua niku kata namanya OPM. Wong Jawa nang kana pun kudu ngati-ati kula dipunparingi pirsa polisi yang sudah lama teng gene Papua. Ada dua kata wong Jawa nek diucap nang tanah Papua tapi gawe tersinggung atine wong Papua. Dan dua kata niki ora tidokan. Mboten kula paringi pirsa kali jenengan. Soalnya ngerti paringi pirsa malah nggo bahan olok-olokan repot mali malah dados perang suku. Ngaji dugi Taiwan. Ora ketang sie sie ni hao ma ma hao ni wo ai ni. Ora ketang sitik ya kudu ngangkat bahasane tiyang mriko. Ngaji teng Sunda ya ora mungkin bahasa ngapak digawa Sunda tinggal bubar. Raketang wilujeng sumping mangga calik saaya-aya mangga ngaleut atos atos mangga ngaleut silakan mangan dhisik jawabane atos anu sakone wis taun wingi sih cokot atos guyonan guyonan kudu ngangkat bahasa daerahnya, kudu ngangkat bahasa ibu. Ora ketang sithik mula kula wong ngapak bangga kula dengan ngapake kula, tapi mboten saged ketika kula ceramah teng luar daerah ngapak kok bahasane ngapak. Kudu sampai dugi Sunda pun ora ketang nembang sethithik akang haji sarbana palit palit naka calik calik na sesarengan ngaos artine nopo Pak Haji sorbane kendang kendang ngaring kecamatan Maos. Pak Haji monggo calik silahkan duduk duduk ke karo ngaji karo ngaos ora ketang sitik ya kudu ngerti akang haji sorbana palit palit naka Cimalaya
ayah ayah mana lungguh ngone lungguh sawontene lah iki kan duduknya praktis jadi sawontene bu lanjut buatan iki kasok pondok kasok panjang kasok nangaroyom kajalan kajen sono kajen heman entah saya ngobrol di jalan butuh cuannya apa pain buta rurut niko ora pantes sangger ngobrol lang pinggir jalan apa maning tujuan hajat yo ora weteng dalem ora ketang sitik niki tradisi bu mulo ono tradisi yang ternyata derek syariat bahkan syariat pun ternyata iso dikatut nateng gene tradisi contohnya namanya mahrul misli mahar niku menyesuaikan dengan kampung daerahnya asale calon nganten wadon contoh wingi kula teng Kalimantan Kalimantan Tengah kula ngaji teng Kalimantan Tengah kula niku ngobrol-ngobrol dan ternyata di sana mahar kanggo calon nganten wadon niku minim dan rata-rata 20 juta besti kepriwe ora 20 juta wong rata-rata nu pengusaha bos iler lah iler dudu sembarang iler wong iler-iler walet iler walet paling murah sekilo niku paling mentok rega paling murah sekilo 9 juta niku teng Kalimantan Tengah sing paling pernah larang iler walet sekilo niku 9 juta tembus niku ya mulane pantes nangkana mahar rata-rata 20 juta bos iler karo bos pengusaha kelapa sawit tapi ya pancen yang mikir ya sesugi-sugi pengusaha kelapa sawit nyong ora doyan es kelapa sawit bu lengadok datang mereka rata-rata mahar 20 juta niki nggih gambaran umpama mriki teng desa Gading suku mahar niku katakanlah 10 juta umpamane niki nggih umpamane 10 juta berarti calon pengantin kakung kudu ngerti ora pareng lebih larang kang 10 juta kemurahan sekang 10 juta ya jangan niku namanya mahrul misli menyesuaikan dengan kampung daerah terlalu mahal mongko akhirnya memberatkan terlalu murah mongko dadi bahan gosipan kuatire nek sampai kok terjadi kemurahan hukumnya kemakruh tanzi ini ana kejadian soalnya nang Jawa Timur ana seorang wong wadon terima mahar yeniku sebuah linggis oke, jenenge mahar niku boleh namun sekedar cincin terbuat dari emas sah nikahnya kelulang-kelulang walaupun cuman alih-alih terbuat dari besi sah nikahnya tapi kurang syaratnya syarat mahar soalnya salah satu syarat mahar niku mahrul misli terlalu murah umpamane sebuah linggis kuatirnya kan kebahan olok-olok nang tanggane iya lah berarti ngesuk malam pertamanya dilinggis ya anak sing jawab lah sing penting kan sing bojo kok apa nyong bojo datak merungok nang omongane tanggane ngono nek kuat mentale kandel kupinge boleh tapi kuatir nek sampai makruh tanzih terlalu murah umpamane satu waktu-waktu gone berumah tangga kok terbentur masalah kuatir si wadon terus ngodek-odek kayak gue nek namun sekedar linggis kok kebentur masalah kuatir si wadon jadi ngetiplak nanya pelek nasi lanang ungkur modal lima hari linggis ana masalah si wadon ngucap bak rasa kakin pola lah ya jadi bojone nyong kelingan ning bojo karo nyong kan modal kolor-kolor tok akhirnya si lanang ora terima wong lanang diketiplak nang kayak kan terus muda piye modal kolor-kolor tok tapi kan ana linggise nah kuatirnya seperti itu bu
Nah, mula saking pun menika kembali mali. Wong wadon sepinter-pintere wong wadon, sesugih-sugih wong wadon. Tapi gelem ngaji, fa insyaallah ora mungkin nyepelek nang suaminya. Soale napa wong wadon ngaji ngerti agama, pinter cari solusi, sebab napa ngerti hukume. Mula onten santri cepet payu rabi, ana santri urung-urung payu rabi. Astaghfirullahaladzim. Kena maning nyong ya Allah. Ya ora papa pak terima nanane ke kuwe. Anjay alhamdulillah. Berarti niki ternyata pak pani anu pak pengajian pak jamaah niki sangat meniteni dan menengeri saya. Jerenya urung payu bu ya Allah. Nyong bukannya urung payu ya. Sing antri ake sorry hello. Gari milih. Tapi kan jenenge santri bisane ana sing urung payu rabi. Niku kados niki. Wong wadon, wong lanang wadon bebojonan. Sing haid datang bulan istrinya, sing tanggung jawab suaminya. Sing babaran sing wadon, tapi sing wadon ora ngerti bab nifas. Mboten ngertos adus setelah nifas. Kok ora ngerti sing lanang sing kon tanggung jawab. Tekan akhirat dimagenen. Lah nek sing ngomong mulane mumpuni men cepet payu ora usah milih. Hello. Lagi tuku kipas angin dhe duit boleh milih. Bapak ibu nitipaken putra nang pesantren teng taklimul muta'allim diceritakaken. Nitipaken bocah nang pondok sae, tapi estimasi kon dipikir rong wulan. Pantes sapora pondoke. Bocahe mentale kuat napa mboten? Lajeng panjenengan pun ikhlas napa dereng? Niku kon dipikir paling sekedik niku rong wulan. Arep nitipna bocah, lha pamane arep nitipna keturunan. Lah bocah kon ra milih. Saanane nglamar langsung ditampi ya grandongan nyangan-nyangan. Anjay matur sembah suhun. Lah orang milih ya repot nanti tekan dunia akhirat be akan dimintai pertanggungjawaban kon ora milih. Maka dalam-dalam terserah. Kena uni semur karo ngantuk ya. Terserah. Nyuma dalam-dalam kesurupan duren. Pantesan durene montong. Kesurupan turun montong. Sewernane modele wong kene jan yakin. Alhamdulillah wonten informasi niki nggone ngitung infak Bu. Bantere kaya lagi pilihan presiden karo Quickon. Banter banget langsung bisa dihitung dan hasilnya alhamdulillah pikantuk dana untuk rehab masjid kita Nurul Huda sebesar 5.050.000 rupiah. Alhamdulillah kembali setina mali 5 juta.